Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi fid dharaini. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Hadal faslu tegese utawi ikilah fasal iku syurutul wudu'i. Utawi pira-pira syarate wudu iku asyrotun ana 10. Al Islamu rupane suwijine Islam. Wa tamyizu lan tamyiz. Wa niqa'u lan suci. Sucine mau anil haidi saking haid. Wa nifasi lan saking nifas. Wa amalan saking perkara yam taniu kang dadi kacegah apa ma kecegahe mau wusulal mai ing tumekane banyu ilal basyarati maring kulit wa alayakuna lan yen ta ora ana iku alal udwi ing atase anggota apa ma perkara yughayyiru kang ngowahake apa ma almaa ing banyu wa ta'allama lan ngaweruhi bi fardiyatihi kelawan kewajibane wudu wa la yaqtaqidalan yen to ora nyakenaken sapa man nyakenaken fardhon ing fardu min furudihi saking pira-pira kefarduane wudu ora nekotaken sunatan ing dadi sunah wal maulan banyu atau huru kang suci tur nyucikaken wa dukhulul waqti lan manjinge wektu wal muwalatu lan nuli-nuli lida imil hadasi kaduwe wong kang langgeng hadasi. Kita sih nglajengaken bab wudu. Bab wudu ini kadose kok ora entek-enteke. Tapi memang kunci sah kiambak nglampahi ibadah napa neh sing kaitane wajibe ngagem wudu niki memang begitu pentingnya, terus napa kaitan kalian ibadah-ibadah ingkang berkaitan kalian harus menggunakan wudu niki napa saking babakan rukun, babakan syarat, babakan sunah dan babakan sing batalaken niku kedah dipun kupas tuntas. Kersane kiambak anggenipun ibadah niku memang betul-betul suci dari apapun dan memang betul-betul wudunya itu wudu ingkang ngagem syariat Gusti Allah ingkang napa beto ilmu. Sarone nek tenggen pesantren niku nek ngaji tuli zaman niku berarti kudu memang melampaui waktu yang lama. Syaratnya ngaji nek pesantren niku memang waktu yang lama. Artinya lama niku mulai dari masuk pesantren sampai lulus. Tapi kalau yang namanya nuntut ilmu ngendikane Kanjeng Nabi, utlubul ilma minal mahdi lalahdi. Golek ilmu niku awet dhewe niku lahir sampai awak dhewe akhir hayat utawa napa tekan saumur hidupe awak kiambak niku memang tapi sing jenenge golek ilmu, ora pintere. Nek pintere niku fadlullah, kanugrahane Gusti Allah nek wong kok diciptake dadi wong pinter. Tapi nek goleki ilmu, kita berupaya, kita berusaha dan memang betul-betul semangat mencari ilmu itu memang harus tertuntut niki wajib. Tapi nek pintere mboten. Goleki ilmu. Arek sampai sepuh pun tetap masih diwajibkan. Tidak ada habisnya selama kita napa sampun dipun pendhet dening Gusti Allah utawa sampun kiambak meninggal dunia. Terusanipun niki babakan tentang persyaratan-persyaratan daripada wudu. Bahwasanya di sini disebutkan ada 10. Sing pertama nggih punika Islam. Ana wong non muslim kok wudu. Percuma berarti wudune wong. Memang syarat itu harus Islam. Islam niku napa nika? Pokok rangkaian kita disahkan dan dipahala
oleh Allah niku ketika kita sudah memeluk Islam. Ana wong non muslim kok nglakoni ibadah, mbah niku salat, mbah niku ndres Quran misalkan, utawa salat sunat atau poso, tapi tidak ada pintu masuk melalui napa syahadat masuk Islam, percuma. Arek nglakoni ibadah apike ngungkuli wong Islam misalkan, tetep ora arek diganjar. Tapi nek wong Islam arek kaya tampa bejate tapi kok wis tahu syahadat misalkan, niki insyaallah apa sing dilampahi ketika dia kok baik, insyaallah tetap dipahala. Meskipun orang itu napa orang sing akeh maksiate misalkan, tapi ketika dia melakukan ibadah dengan cara yang benar, tata cara yang benar, tetap dipahala. Semono uga sak walike nek wong non muslim nglakoni apike ngungkuli wong Islam kok durung memeluk Islam, belum membaca syahadat, percuma. Berarti napa niki syarat awal harus Islam. Salat pun juga sama, semua harus masuk Islam dulu, syahadah nggih, syahadatain. Terusane merkalih kedah tamyiz. Tamyiz niki nek melalui napa jenenge teks di kitab yang lain disebutkan napa balik. Balik nih, balik. Istilahnya wis napa saged membedakan mana yang baik, mana yang buruk. Sudah masuk usia balik. Usia balik niku kaya wingi ini berarti kriterianya maksimal batasan usia 15 tahun. Kalau sudah pernah napa jenenge ihtilam mimpi basah, berarti napa selama mimpi basah itu. Tapi napa laki-laki ada landasannya wis nek wis umur 10 tahun munggah wis tau ihtilam. Sing haid nggih sami. Nek kok dereng nate ihtilam, dereng nate haid ya nunggu batasan sampai batas akhir niku 15 tahun. Tamyiz niku berarti lawan kata dari tidak hanya balik, tapi dia juga sehat akalnya. Sehat akal. Berarti tidak gila. Sehat akal. Terusanipun wanikau anil haidi wan nifasi, dan harus suci dari haid. Harus suci lagi dari nifas. Jelas nggih. Wong haid niku wong ora oleh salat kok. Wong haid ora oleh apa wong nifas juga tidak boleh salat. Berarti ketika dia wudu pun juga percuma. Dalam keadaan apa dia mengalami hadas besar yang berupa ada najisnya. Beda ketika junub. Nek awak dhewe junub oleh wudu. Misalkan kok junub niku wudune batal apa ya ora nek junub, tapi nek haid niku wis otomatis. Karena niku haid niku mengeluarkan darah kotor. Apa saja yang keluar dari alat kelamin kita, baik itu depan atau belakang, kayak wujudnya ora sah darah, kaya wingi sing tak omongake niku. Gelas cangkir metu saka kubul dubur ya tetep napa batal wudune. Apalagi kok ini darah haid yang jelas najis, ya ampun. Berarti otomatis ketika orang haid ataupun nifas tidak boleh napa? Tidak boleh wudu. Karena wudunya pun juga tidak akan merubah menjadi napa? Menjadi suci daripada atas kecil. Beda dengan napa junub. Terusane wa amma yamtani'a wudu al-ma'i. Wa amma yamtani'u wudu wusulal ma'i. Dan juga lagi syarat yang berikutnya nggih menika kedah suci dari perkara yang mana perkara tadi itu bisa mencegah datangnya air masuk ke dalam kulit, masuk ke kulit utawa napa membasahi kulit. Berarti pas nalika awak dhewe wudu, syarat-syarat wudu nalika kok kaya nika riyen gupak napa nika entah itu cat, nah nika berarti harus diteruskan. Apalagi kok najis wong gek sing cat sing sekirane niku jelas-jelas sudah menjadi manek atau penghalang antarane air sampai masuk ke kulit niku pun sudah harus dihilangkan terlebih dahulu, apalagi di situ najis. Gupak belek misalkan teng tangan
ya mesti nembelake kudu dibuang. Najis yang ada di tangan tersebut harus dibuang, dibersihkan dulu. Itu berarti yam tani wusulal ma'i ilal basyarah. Terusane melih wa alla yakuna alal udwi ma yughayyirul ma. Terus yang mriki melih ketika kita wudu tidak boleh ketika wudu niku wau pas nalika dicemplungke teng wudu, misalkan awak dhewe rek wudu kok dengan cara napa ngobok niku jangan sampai air yang kita kobok niku bisa ketika ada sesuatu napa jenenge najis utawa sesuatu sing teng anggota wudu kita ini pas nalika diblusukake nang napa banyu, jangan sampai air itu bisa merubah, bisa napa, jangan sampai apa yang anggota badan kita yang dimasukkan ke air itu bisa merubah napa sifat daripada air tersebut, termasuk ono launun, ono roihun, ono rihun ya. Ono rihun, launun, terus ono ainun. Warnanya air jangan sampai berubah ketika napa wau masukkan ting mlebet teng banyu sing digawe wudu wau. Ambune pun juga harus tidak boleh berubah. Begitupun napa dengan keadaan barangnya kok teng mriku ketok mlebet teng banyu wudu wau. Oh berarti napa ketika kita wudu memang sami kados sing awal. Nek sing awal kan di anggota wudu kita, badan kita. Tapi kalau ini airnya jangan sampai berubah sifat airnya ketika kita wudu. Misalkan dicemplungke kok teng mriku airnya rubah ya wis. Dadi napa? Dadi tidak bisa mengesahkan daripada wudu tersendiri. Artinya napa teng mriki syarat dan rukun itu satu paket, sama-sama dia wajib untuk kita lakukan. Dua ini baik syarat ataupun rukun itu harus kita napa jenenge penuhi, tidak boleh dilepas salah satunya. Kita cuma mempraktekkan rukunnya saja, tapi kita tidak kita menghiraukan syaratnya, ini pun juga percuma. Oh berarti syarat dan rukun ini satu paket yang wajib kita penuhi. Beda dengan sunnah. Nek sunnah niku mboten kedah, karena itu bonus. Tapi nek sing napa wau syarat dan rukun, nah niki dua-duanya harus kita penuhi semua. Nek syarat niku kan sesuatu yang dilakukan di luar rukun, artinya syarat itu tidak masuk ke rukunnya. Tapi kalau rukun itu sesuatu yang ada pada pekerjaan itu sendiri di dalamnya. Misalkan kiambak kok ngalakoni wudu, berarti rukun wudu berarti ya mulai saking niat dan basuh wajah sampai napa nika tartib nika. Tapi nek syarat itu di luar itu. Tapi dua-duanya meskipun beda klasifikasinya beda, tapi niku tetap harus ditempuh semua. Beda dengan sunnah. Berarti kita harus memperhatikan sebelum kita masuk ke rukunnya wudu atau kita mau wudu harus memperhatikan syaratnya dulu. Syaratnya harus dipenuhi. Terusane melih wa ta'allama bi fardiyatihi. Syarat yang berikutnya kita harus mengetahui tentang kewajiban-kewajiban yang ada pada seputar wudu itu sendiri. Kita harus mengetahui ya rukune. Kita harus mengetahui napa ingkang ada pada rangkaian kewajiban-kewajiban di dalam wudu. Termasuk meliputi napa sing mau tak ucapake ya niat. Ana rukun-rukun iki harus kita ketahui terlebih dahulu. Terusane wa alla ya'taqida fardhon min furudihi sunatan. Syarat yang berikutnya nggih menika kita tidak boleh pas nalika wudu niku tidak boleh alla ya'taqida, tidak boleh meyakini tentang semua yang ada pada kewajiban-kewajiban wudu, tidak boleh diyakini bahwasanya ini sunnah.
Iktikad niku berarti meyakini nang ndaro ati iki aku nglakoni fardune wudu, tapi seakan-akan dianggap ini sunnah. Jangan sampai kita menganggap kewajiban yang ada pada wudu niku menjadi sunnah. Ini berarti iktikad ini berarti yang ada pada hati. Fi'lul qalbi kata sing awal kalau wingi. Terusane wal ma'u at-tahuru. Ada juga syarat berikutnya nggih menika harus airnya harus suci, tohir mutahhir, suci dan mensucikan. Berarti airnya napa? Ma'ul mutlak. Kaya sing nika, ma'ul mutlak berarti airnya bukan dari perasan santan. Airnya tidak boleh air sing saka degan niku mesti kumpulke ana rong kolah digawe wudu, itu pun juga tidak bisa. Air yang memang betul-betul di situ suci dan mensucikan. Suci mensucikan nika ya, kaya sing riyen ya nggih. Airnya meliputi ana 2 kolah, airnya tidak berupa air sing rupa air napa? Oli misalkan tap-tapan gawe wudu utawa air sing napa wau peresan santen sak piturute. Air sing mesti suci mensucikan. Ana sing takrane napa nika nek jumhurul ulama, mayoritas ulama 216 liter. Cara ukurannya 60 cm persegi. Niku minimal nggih. Minimal. Terusane melih. Tapi ada juga sing napa nika, sing ukurannya Imam Nawawi hanya 174 nggih. Nek sing ulama Irak menyebutkan 255 liter. Tapi nek ulama Imam Nawawi 174 napa 75. Nek Imam Rafi'i sing 75 kata saya. Nggih. Itu jan sedikit sekali, tapi kita mengambil sing paling sedang ngene Bu. Jumhurul ulama. Mayoritas ulama ndawuhake nek ukuran banyu air 2 kolah itu 216 liter. 60 meter persegi ketika ditaruh tenggen kotak. Terusane meleh waduhulul wakti. Syarat yang berikutnya harus sudah masuknya waktu sholat. Tapi ini bagi nek kaya awak dhewe mboten masalah. Kalau kita mau sholat misalkan mau sholat isya tapi menggunakan wudhu yang sholat asar meskipun tapi syaratnya belum batal, masih bisa. Kalau kita orang yang memang betul-betul sehat, tidak punya kelainan kalau wau kelainan beser, singkong sing di beser nih, memang harus ketika tong beduk maghrib misalkan lagi wudhu langsung rampung ke sholat sekali. Nek ditunda-tunda wong jenenge beser kok. Berapa menit kemudian rek iso mancur sak piturute dan lain sebagainya. Ini beser kan wis tidak bisa ditunda, harus ketika wudu langsung melakukan rangkaian sholat dan seterusnya sampai sing ditutaske sampai habis. Harus selesaikan waktu itu juga. Itu namanya beser atau yang berikut disebutnya harus masuk pada waktunya sholat. Wal muwalat lam nuli. Ini pun juga napa dialami oleh bagi orang yang beser tadi. Sami nggih. Mualah niku nuli. Artine napa? Artine ketika kita melakukan wudu berarti dari awal mulai niat sampai akhir itu harus dilakukan kontinu, terus menerus, tidak boleh ada jeda atau dengan istirahat kaya sing wingi nika. Nek kaya awak dhewe dalam keadaan normal ngeten iso wudu diselingi arek ngopi. Bar basuh wajah ngopi sik macet, engko nerusake tangan sak piturute saged. Tapi nek sing penyakit beser niki wau harus mualah. Syaratnya harus mualah, harus dilakukan terus menerus dari mulai awal sampai akhir, harus tidak ada
istirahatnya, harus dilakukan langsung selesai. Lida imil hatasi, kaduwe wong kang langgeng hatasi. Maksudnya ya wow, langgeng hatasi niku berarti beser. Contoh yang lain apa nggih nek sing langgeng hatasi nggih? Ayo sing duwe penyakit-penyakit sing ngoten-ngoten niku harus ada syarat tersendiri, tidak seperti orang yang normal harus ada mualah lida imil hadas. Bagi orang yang hadasnya itu terus-menerus dia punya hadas harus mualah. Dilakukan langsung seketika itu harus selesai. Lah niki hikmah daripada wudu ini kata sangat. Ini kan terakhir nih, bahasan terakhir dari seputar wudu ya, kesucian, hadas kecil. Kemarin juga sudah membahas hadas besar. Pokoknya intinya bab kesucian di sini khusus ada pada bab wudu ini duweni hikmah sing ageng sangat. Hikmah ageng. Bahkan hadis-hadisnya banyak sekali tentang seputar wudu, hikmah atau fadilah, keutamaan daripada wudu itu sendiri. Ada napa jenenge sebuah hadis ngriwayatake bilih Kanjeng Nabi niku nate tanglet kalian para sahabat. Ora tanglet jane naren. Apa awakmu kabeh gelem ora nek tak kei amalan sing sekirane amalan iku mau iso ndadekke awakmu kelebur dosane, iso ndadekke derajate sampean padha keangkat kabeh. Para sahabat mestine wong dikai napa jenenge iming-iming kados ngoten, dipameri kados ngoten mestine do seneng. Nggih pengen lah Kanjeng Nabi, mosok mboten pengen, apik sanget. Lah nek pengen awakmu wudu kanthi wudu sing sempurna. Nenggon wektu sing disengiti. Artinya waktu sing disengiti ini berarti keadaan awak dhewe normal, sehat, tapi wudu niki pas nalika keadaan sing atis banget. Nek ora ya pas ya subuh barang nika lah subuh utawa waktu-waktu sing awak dhewe kirane rek nglakoni itu abot aras-arasen. Tapi dengan wudu yang sempurna. Sempurna berarti ya tekan sunate, tekan nopone dipraktekki sedaya. Ora mendok sak raupan pisan-pisan ora. Kabeh dilampahi. Nah niki Kanjeng Nabi dawuh ngendikane mula nek apa sing wudune sempurna ngono mau nenggon wektu sing disengiti arek padha diampuni dosa-dosa cilik sing wis kelewat, sing wingi-wingi, sing mau, sing bar dilakoni arek diampun. Terus sami melih suatu hadis yang lintu nggih wonten riwayate saking Imam Muslim saking sahabat Sayyidina Utsman ya. Ngendikake, aku pernah wudu weruh Kanjeng Nabi wudu kaya wudune aku kok saiki iki. Pas nalika niku Sayyidina Utsman berarti mempraktekkan wudu seperti halnya yang dilakukan oleh Rasulullah. Pas nalika ngoten langsung Sayyidina Utsman ngendika, Kanjeng Nabi terus dawuh, sing sapa wudu kaya aku ngene iki, mula wong-wong iku mau arek diampuni dosane. Apalagi di situ setiap kita wudu, pas nalika wudu kok mbasuh wajah, maka dosa yang ada pada seputar wajah, baik itu mata, baik itu mulut, akan keluar dari tetesan-tetesan air. Tidak hanya tetesan pertama, tapi tetesan-tetesan sampai akhir tetes itu masih dosanya masih menetes dan menghilang. Tetesan itu berarti aja sampai langsung dilap iman-iman sakjane. Ben apa? Sunai ya. Ben sekiranya. Ben garing dhewe. Karena apa? Karena setiap tetes itu pun akan menghilangkan, menghapus dosa. Nglunturke dosa sing ana nenggon mbuh mripat, mbuh mulut, mbuh napa hidung dan lain sebagainya seputar wajah. Begitupun ada pada tangan. Ketika kita membasuh tangan pun juga sama. Napa sing ana dosa nang tangan mau dilakoni napa mawon, iku pun juga akan hilang seiring dengan tetesan-tetesan air yang mengalir di tangan kita sampai akhir tetesan. Ora mentok tetesan awal, tapi sampai akhir. Sampai nek awak dhewe mboten napa, mboten dianduk insyaallah seprapat jam luwih ijo netes wae.
Begitupun seterusnya sampai nopo, sampai kaki dan lain sebagainya niku. Mula nek diusap sunah kuping ya di iki men kuping bareng. Ini sunah, meskipun sunah tapi kan ketika kok di praktekke napa dibasuh kan ya iman-iman. Yang karena kuping ya ngrungokke apa elek-elek barang sing elek iso luntur saka tetesan niku wau. Niku fadilah, salah satu sebagian fadilah daripada wudu. Ana meneh malah teng mriki pernah napa niku Kanjeng Nabi niku nalika napa jenenge dalune mireng ana trompahe salah satu trompah ngen sahabat niku kok ana nenggon surga, kating klothek nang surga. Trompah niku nek teng mriki ya gapyak lah sepatu apa apa. Klothak-klothak kok teng surga. Lah terus bar salat subuh Kanjeng Nabi preso sebab sing jamaah makmum niku ana sebagai salah satu sing dimaksud Kanjeng Nabi teng dalu niku pas Kanjeng Nabi dalu mireng bar salat subuh terus noleh mburi. Ternyata Sayyidina Bilal bin Rabah. Sampeyan iki duwe keistimewaan apa? Kok sampai mambengi aku ngerti krungu sepatune sampeyan gapyake sampeyan niku apa kating klothek nenggon surga. Amalan iki apa kok iso ampuh temen Kanjeng Nabi ngendika. Lah terus Sayyidina Bilal ngendika, kula niku nglampahi napa ingkang panjenengan dawuhake. Napa sing jenengan dawuhake kula nglampahi. Tapi nek amalane kula jenengan mesti sae jenengan mboten saged niru ceplek kados jenengan. Tapi napa ingkang jenengan dawuhake kula nglampahi. Terus minta setunggal sing jenengan mboten nglampahi kula nglampahi. Kula setiap ba'da wudu mesti kula nglampahi salat ba'da wudu. Salat sunah ba'diyatul wudu. Bar wudu kula nglampahi salat, bar wudu salat. Wujud kula syukur awak kula pun suci saking hadas kecil. Terus jeneng Nabi dawuh, "Oh ya berarti ya sak pase nek awakmu napa? Awakmu wis nitip tiket sepatu nang surga." Padahal tiang ini saya Bilal tasih teng donya isih gesang isih urip, tapi wis duwe tiket sepatune titipke nang surga lah ya luar biasa to. Nah, awak dhewe enggak mbuh ganjarane tekan mriko napa ora paham. Ini Sayyidina Bilal bin Rabah wis nitip sepatu tenggang surga. Niku tasih gesang niku wektune. Niki berarti luar biasa amalan-amalan napa seputar wudu dan sing mesti keimanan nggih, keimanan para sahabat-sahabat Rasulullah niku luar biasa sekali. Ya mbak ora ana bandingane. Bandingane misalkan wong Islam sejuta niku karo satu sahabate Kanjeng Nabi urung ana emput-empute. Saking imane, saking kuate, saking takwane, saking taate karo Kanjeng Nabi karo Gusti Allah. Niki luar biasa sekali. Sampai-sampai kalau wau ngibadah ijeh urip ning donya tapi wis nitip tiket mlebu surga. Ini berarti kan calon penghuni surga kan ngoten jelas. Sampai Kanjeng Nabi heran, kok iso to awakmu iki kok nitip sandal nang surga apa to amalan. Oh ternyata amalan apa? Bar salat, bar wudu terus beliau nglakoni salat. Istilahnya apa? Nggih salate ya wudune niki teng mriki tak kula aturaken. Niki kan berarti nek ora ana wudu berarti Sayyidina Bilal bin Rabah ya ora salat. Artinya berarti karena ada wasilah lantaran wudu ini terus Sayyidina Bilal bin Rabah melakukan salat wujud syukur ketika dia sudah dalam keadaan suci. Oh berarti wudu, pokok poinnya tinggi wudu. Ternyata wudu itu fadilahnya, hikmahnya besar sekali. Sampai-sampai iso ngilangi dosa-dosa. Tapi ini dosa sing anu nggih, dosa sing napa istilahnya? Sing kecil, sing sekiranya awak kiambak niku lalai dalam hal melakukan itu kok keadaan tidak sadar atau yang sadar tapi yang sing kecil. Ora dosa sing kabair utawa sing dosa gedhe mboten. Dosa gede mesti ini ana meneh rangkaian-rangkaiannya harus menggunakan taubat. Taubatnya harus nasuha dan lain sebagainya. Memang betul-betul punya iktikad tidak mau melakukan perbuatan yang sudah dilakukan tadi. Niku nek
dosa gede. Nek dosa cilik kan kadang memang apa neh kaya awake dhewe iki. Awak kiambak niki mesti nglampahi lah, setiap dina mesti nglampahi. Meskipun itu disengaja atau tidak disengaja pasti melakukan. Mbah ngucap sing keprucut, ngucap sapu lisan sing elek, mbah niku namatke perkara sing ora apik sak piturute mesti nglampahi. Tanpa disengaja ataupun disengaja. Mungkin iki mawon nggih seputar napa bab syaratnya wudu, dan ini kadose niki terakhir daripada bab-bab wudu atau bab kesucian yang seputar hadas kecil. Hadas besar kemarin sampun nggih. Sing ngajengi melih ana melih tayamum dan lain sebagainya. Niki sing nginjing mawon. Semoga kita tutup sareng-sareng mugi kepanggihan ngaos kiambak menika estu-estu pikantuk keberkahanipun dening Allah Subhanahu wa taala, sehingga ilmu kita dadosaken ilmu kang manfaat muntafa' beh dumateng kita sedaya wagedan dumateng keluarga kita. Kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.